Oh iki anake we iki. Oh, ayo nu. Ya. Prayitna sing ati-ati turungga benik. Wes. Ayo le. Iki anake sapa? Man iki anake Fuad. Bocah cilik-cilik pintere kok kaya mangkene. Oh. Wah, iya. Bapake pensiun geti anake sing muncul man. Sing neruske man ya iki sing neruske. Iya. Lah. Es. Iki lho aku anakmu kaya ngene iki lho at. Lah. So. Ya iki blondonge Irma. Wih. Ayo nek. Mbah. Putune Mbahmu Soto. Yo. Oh. Wah. Oh, yo. Op lah. Iya. Op. He. Ho. He ayo lengger lu. Sekesek jos. Sekesek jos. Sekesek jos. Hop. He. Ho. He. Ho. He. Ho. He. Op. Iki blondonge Mas Bramat. Ayo. Cah loro ki mah kembar rupane padha. Ya. Ayo. Bocah cilik-cilik kaya mangkene kaprigelane man. Krimping budale prajurit bodho terus anggampang lumeju nuju pelegan cara cambukane
ngitir kaya antariksa sedot tetakat ya putul kaya putul ora prenjiting turangga esti rakata ingkang dada layu sepit dada layu sepit nggih rawas oh ha hop yuk lo hop tiga penak kelanu berarti toto barisane turangga benik cipta budaya hey yuk hey son go hey hey
ing Surabaya sak tenane ora bakal tak lalekke ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu digawe lara aja dume saiki wis katon ayu beber pisan wis ra gelem karo aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal bareng menuju ing Surabaya wis ra eleng nalika urip sesusan bareng mulya aku njur ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng saiki dadi kelangan kelangan tresno sing tak tandurina lan wengi kari tukule aku ra bisa duweni kadang mati kadang op kenangan ora bakal iso ilang kenangan nalika ing Surabaya sak tenane ora bakal tak lalekne ning ra bisa ati malah kaya ngene kenangan nalika ing Surabaya ra ngira tresnamu mung gawe lara aja dume sliramu sing katon ayu beber pisan wis ra gelem eling aku lungguh sandeng rasane ra bisa pisah budal kelan tumuju ing Surabaya wis ra rasane urip sing susah bareng mulya aku terus ditinggal lunga kenangan saiki tinggal kenangan biyen seneng ra ngira dadi kelangan kelangan tresno sing tak tandurina wengi karo tukule aku ra bisa duweni asik ayo le
aso, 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 ye oh, he ho, he Ayo. oh. Raja kaya ngono lho, Dut. Yo. Atane ya dikirim nebak. Yo. Yo. Ois. Yo. Ai soi, ôi. Ai ơi, à soi. Yo. Lele. Das. Yo. Yo. Ayo. Ayo noise no. Mas Bram. Oh, hip. Yo. Hae, lo. Ye oh. Yo. Hae, yo. Ye ah. Lo. Hae. Ya. So. Ha. Ho. Ye oh. Hae. Ye oh. Hae. Ye oh. Hae.
sing. He he. La la. He he. He he. La la. He he. Jos. Oh. Mungkin balik aturan Wilujeng Dalu menika kagem paripun Mas Farid. Nggih matur nuwun kanuwun iki sampun dipun tampi kirimanipun wonten dalu punika. Hae. Oh iya, ho. Hae. You, off. Oh, asik. Oh. Monggo Mas Farid katuran pinara. Ayo. Yo. Yo. Hop. Iya. Caranane. Ayo sesuk sekolah lho, besok sekolah lho ya. Mbok cah cilik lek dadi ngono ki lek cah cilik-cilik. Ayo kowe pun balon ta kowe. Njaluk balon. Iya. Yo. Ais. Ayo Wisnu. Ais. Ayo Lelenu, anu. Njaluk balon. Hop. Anake sapa iki anake sapa? Bapake ngendang. Ya iki lho anake Mas Briamanto. Nah. Hop.
Loh. Ayo ger. Oh. Oh. Iki ana sing mangan kembang. Piye rasane le pahit. Kembang dipangan kok pahit. Oh. Oh. Ayo. Bujang gini. Aku malah bingung kok diruncang ini. Rupane nek padha sing loro iki. Iya. Hei. Yo at. Iya, sik kesit nih. Sik pedes lombok. Iki mah wis ngombe apa durung Mas Dra? Iya. Ya wes jagongan. Ayo, gantian yo. Sing sitoke kaya kondom iki jelikane kondom. Ayo terus le. Jaluk sangu Pak Agus. Sangunya mana Bapak? Kok wis pinter ya. Sangu Bakung. Ya kuwi lho, jaluk sangu Pak Agus. Lagi lo kayak kondom iki. Kayak apa iki? Kayak kondom. Iki cilikane kondom iki. Iki anak Irma apa iki? Anak Irma ya iki. Oh, anak Irma. Ais. PR apa? Awas lo ya, ayo awas lo ya. Ya, piye iki, ayo. Iya. Lah talah. Sik. Iya. Iya. Kemepeten lho, Ger. Wis, wis. Iki ora ngono. Nyata karo Bramanta urung diwarai sing iki. Lek ku marahi ke lho. Weh, piye to iki? Kan luar biasa banget. Iya. PR-mu apa PR-mu? Kayak fan-fan ini kono lho. Iya, jos. Nah. Ayo. Weh. Oh.
Hos. Iya. Ayo le. Genggal Yon Mami. Mami apa gelas saweran ning kene jero ke? Ayo. Nah. Iki renek wong nyawer le. Lah mau anjir-anjir kaya ngono yo renek wong nyawer. Aning yo ora nyawer ning. Ah. Oh. Minggiro le. Kange arep salto. Yo. Yo lu. Bu. We. La. Wah ping piro le? Hop le, hop. Tak. Burintek. Lo. Lek ngomongi to. Kaya renek wong nyawer biangeten nih. Oh. Hey. Yo. Hey. Sekesek. Ayo, aku terno Bali Pak Dang. Akhirnya tak terke Bali ger. Awas. Ya. Lah. Kelole. Alhamdulillah. Terima kasih, Sangko besok sekolah. Gila saldo pengen 4 ya kira-kira le Bapak. Moga. Ya. Ayo tambahin, ditambahin, ayo. Minggiro ger, meredok minggiro, masih arep lebu. Telu eleno, siji, loro, Nek, balen nih. Wes le. Besok sekolah nih ger. Jan apik banget. Siji, loro, telu, papat. Nek le mlebu. 5. Wes ping 5. Luar biasa. Jos.